Piye truk kabare truk? Sampeyan wong sulam nyuwun. Ya ape-ape bae ring. Rodo kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pember ya. Ayo padha nang nembang sitom parisana. Napa? Anggeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Mungkin nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning jil. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sopo? Pegawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing ado. Lah terus sing arep digowo bapak Jodipati, mburimu kuwi. Wuh, gaweanmu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan opo piye mung nethak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Ngampet ambegan. Heem. Wis aku engko bakal mujo karo kowe. Heem. Nek kowe tak pujo kowe bisa dadi Petruk. Heem, ki arep diru-diru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Coba nek kula dadi garing. Piye truk kabare truk? Sampeyan wong sulam nyuwun. Ya ape-ape bae ring. Rodo kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pember. Iya, iya. Ayo padha nang nembang sitom parisana. Kok sitom parisana? Sinom parijata kok sitom parisana. Dara Durna bapakku piye? Tak sawang saka kadohan nggonmu mlaku isih mandeg mangu, hm? Kowe ora usah kuwatir Werkudara, kowe ora usah sangga rungkik. Yen kowe bisa mateni salah sawijining ponakawan syukur bagi telu cacahe minangka dadi anak ing Semar Badranaya. Ya kuwi nala garing Petruk apa dene Bagong. Oh, mesti kowe bakal entuk sastra mulya. Memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Sopo sing ora gelem entuk wujuding ilmu saka Durna bapakku. Sepisan ilmu kasampurnan. Angga loro sangkan paraning dumadi kabeh wis ndak wengku. Mung karo minangka ganepe ya kuwi sastra mulya. Pamulyaning bawana mbabar kamulyaning jati. Bener, bener. Mateni, mateni. Kuandane salah sawijining ponakawan tok gawane negara Ngastina. Nek wis tok aturake marang aku mengko aku bakal muja sesaji supaya kuandane salah sawijining ponakawan mengko ditampa dening panguwasaning dewa. Yen dewa wis nampa kuandane salah sawijining ponakawan mengko kowe bakal entuk liru wujuding ilmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Kira-kira sapa sing arep tok jujuk dhisik? Apa Gareng, apa Bagong yen tumrap aku lho? Gareng ki ringkeh, Bagong ki wong rada edan. Mula patine gampang, anak Semar sing digdaya sing duwe kekuatan ki mung Petruk, mula Petruk dhisikno. Mengko nek wis Petruk tok dhisikake nala Gareng karo Bagong mung kari gampang. Yo. Sago? Sago. Ora sago sapa apa. Upama Petruk mati. Wah, kuwi mung jejering ponakawan, mung jejering abdi. Pandhawa ora bakal kelangan apa-apa. Mangkat, Werkudara mangkat. Tak tunggu nang Ngastina. Yo, dalu pangestu Durna bapakku. Suhe, suhe, aku cubro nebangin
madyaning padukuhan Karang Tumaritis. Sinten ingkang lenggahi madyaning padukuhan Karang Tumaritis menika ta warnane? Atmajaning kula Semar ing ngangka kalih. Nomo kyalur pitruk kantong bolong jeglong jogro ronggong jiwat. Risa juga kula rapi truk nedeng lelenggan wonton yang bali ngajeng wonton yang bali wismani kula rapi truk kantong bolong lenggah nalika semanten sampun sumadiyo teh kental dasari gendis batu miwah sesklobot ingin sampun binesut sarwa patut paranduning manggi kula rapi truk datan kepareng ngubah, datan musik pungun-pungun kadiwonten ingkang dipun penggali tanggaping gadhi ingkang garwa nenggih sang Dewi Wrontawati milah ingkang putra Bambang Lengkung Kesuma sikula mrebeki unggahing kula rapi truk kantung bolong ing Ciptarsa nyuwun mriksa bayana parigawe apa parandene dangu ingkang garwa ngadhep lenggahing kula Petruk parandri datan nampi pangandikaning kula Petruk kantong bolong dadha gurawalan inggalih sang Dewi Wrontawati sigra ngrukmeng daya ngumlini sabdaning kula Petruk kantong bolong kumangulo jeling pangandika sang Dewi Wrontawati ingkang dereng kababaring lisan oh Iku senyatane kuncang seret linakun Rokan monalui Rineko kuning Rinangku nirungan Meresapkan kang mawur raras nuwun amit pasang Kalimantan bi kilurah nuwun sewu lho pakne sampun nginten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula menika bojo
jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuwaning urip ingkang bareng. Ana tetembungan yen ngabot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Ning kok mboten sak gedhagan menika to pakne. Sampeyan kok kaya wong bingung. Pendak-pendak ming kepengin sak pejagung rembuk kelawan bali wis mawae mesti disingkur. Ndak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan kijane kena ngopo pakne? Nuwun sewu bapa, menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula nandhang dedosan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kalian tiang sepuh kula. Kalian sudharma kula, bapa. Pakne, mbok ampun ngoten to. Kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kentel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis disbesutke klobot. Le ajar mbesut wis suwe bareng wis iso mbesut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo krupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesuk kendel wae. Wong aku ya wis goleki nang ndi-ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin, entuk ndok asin. Panjenengan menika karmane ndok asin, anggere ora ana ndok asin terus ora gelem dahar. Pakne. Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kok gelan ati kula. Kula lunga lusaka karang tumarites. Kula aturi ngendika pakne. Ahem. Aduh kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadeg. Bekti kula nggih pakne. Heeh. Heeh Prantawati. Bekti kula bapa. Heeh tak tampa ya Ngkong. Nggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat? Ora, ora. Kuwi anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresno karo kowe mergo kowe kuwi arepa bocah nom. Ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi nggir. Mergo bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora san dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kuwi nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Nggih. Benjang ki mawon mboten sah dipun penggalih menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti ra usah tak bolong ya. Nggih. Ora san jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae ora ngrasake ngangsur kok. Nggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikunjungklik-jungklik ngono kaya anane montore dicweteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakan im kae. Kae mergo ora ngrasake nukoke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Prantawati kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu, mantuning Sinuwun Darawati, kowe ki anake Sinuwun Darawati putraning Nalindra.
Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mentrimo karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ning Karang Tumaritis nderekaken pakne menika. Heeh. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Menglanjari karo kowe. Ora usah digagas. Gatot to? Inggih. Ora usah kok gagas, pancen niate ora apik cah kae. Inggih. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebab atiku bingung? Mesthi ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten kilogram mboten Pak nek kados menapa? Aku ki ngimpi, kok impen kok kegawa tekan saiki. Saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparo do teko, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae aku ki bingung. Loh, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure. Bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning ngimpenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jongko patine Petruk. Saiki jujur wae. Panjenengan aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubrianipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresno karo sapa? Pak niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedha-dodo kula kapendhet manah kula. Kula menika namung tresno kalian panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah kelurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Prantawati iki kowe. Sing tak timbali kowe, kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresno karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus liarkan golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten kok mboten pitados kalian impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane mergo impen kuwi ana sing dibetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Monggo impen kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep golek sapa sing arep mentolo mateni karo Petruk iki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Rantawati piye? Menawi panjenengan gego dateng atur kula. Heeh, karmu. Menawi panjenengan kepareng gego dateng atur kula sak menika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten. Supados tiyang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika kilurah Petruk kula aturi etok-etok sedo. Maksude panjenengan etok-etok sedo dadakan lajeng mangke kula krukupi jare terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teko ketok lho sing seneng kali sampean mati kali sing mboten seneng menika ketok
sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kalian sampeyan, ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Ing Petro kang malekalku antong bolong isine kosong. Oh, yambe yambu yambu nawasung. Ape? Idemu ape? Neng ono kong golek no apa jare sing ora pati ape? Inge. Aku tak ngelikar neng amben kene. Kruku pono mengku gek ibumu kon bengok bengok nangis kowe yo nangis omen tonggo teparu do teko. Ya tonggo teparu sing melu nangis mergo kehilangan Petruk tegese kuwi tresno karo Petruk, nek tonggo teparu sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing ngargahi patine Petruk. Nah ingaten kula namung derek ning kowe ora ethok-ethoke lembu ethok-ethok aja nganti ketara lho urun ati. Inggih. Yen meru lengkung yo nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme. Iki mengi ethok-ethok. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajri kanjeng. Wah sawedi, wah sawedi. Aku tak ngelikan nang kene jupukan lak anu jarike. Ko ingin staken dawuh kanjeng Rama. Bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus geletak. Bareng tak mek-mek yamake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh biyo. Ibu bapak kenging menopo. Mboten ngertosangkan paranipun. Nedengipun lenggan terus. Kados mekaten kawontenanipun. Matoben obat pakne. Kula mboten saged dipun tilar piyambak lho pakne. Kacarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Oh wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Oh makne sampeyan kena ngopo? Bapak sampeyan kenging ngopo? Kula tasih betahaken. Bapak supados angampi gesangipun lengkung bapak sampun sedo. Makne mbok aja kaya ngono to aku ra iso urip ijen, makne. Lengkung? Lengkung kesuma? Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Parantawati. Tobat, tobat. Raden, Raden kawontenanipun, Raden kawontenanipun semah kula kados pekasan. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Nuturi Mas pausaken dhateng kawontenanipun. Ingkang ngabdi pun kilurah Petruk nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertos sangkan paranipun lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan tumunten sak mangke sampun mboten saged nglawat badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho Petruk mati inggih welah dalah lagi kaya ngene.
wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Ronto Aki. Inggih, Rajeng. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo probaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone slameti Petruk. Matur sembah nuwun, matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen? Ning ya ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungso kuwi gumantung marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti merga Gusti kuwi nitahake titahane ing alam padang kuwi anggep marang kuwasaning lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih. Luweh akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok seleing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis. Ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning mati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh, awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendhak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awak dhewe ora iso ngerti, sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lahir batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ing ngadigang ngadigo ngadiguna nyuda sumongah sesongaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhug ana ing astane sing gawe urip. Inggih, matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus kowe wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrondo? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke probaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kalian Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha. Gek anak siji mengko dipun westani angge-angge orang-orang. Gosek to, aja sok sembrono kowe iki sakmene dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No. Kowe nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko sakaing para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Mbangane kowe diwengku wong kono-kono. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki seno mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojoku ya angel. Wong golek bojoku ya angel, kusik to tak omong dhisik. Wong golek bojoku ya angel, wong golek garwaku ya angel. Yen kleru nggone milih
garwa ku bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon ku iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat, tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Nah ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane banyol, boleh-boleh saja iki basa ngendi? Menawi kersa monggo, Kanjeng Ibu menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni, nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk, mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lahir batin kula pasrah kemawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan. Sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener? Lah inggih. Kula kula nderek kalan panjenengan kemawon Raden. Ngopo lengkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso adoh-adoh saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono mergo dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem. Isih iso ngapa-ngapa. Eh, mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis rasa to gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune ning drep sila geni, aku tak ngrokti kunarepaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Boro-boro bendoro ki nulungi malah are ngebek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa e. Le mati ki mung ecok-ecok lah kok njur are dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi, gene tangi, gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih. Lah kula menika ya Rama menika ya wing pimpin kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki are tak aturke Ndara Wisanggeni. Mergo piyai kuwi apa piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kana mundur ngestaken dawuh. Kana urang-urang ati kana nyetlika-nyetlika apa ngapa kana. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk, masuk. Ngestaken dawuh. Datane oleh barang apa? Serah. Kowe ngapa e, Truk? Ngapa-ngapa ngapa anu lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe ego pertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngapa? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dimateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa dadi manten? Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kulo Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantri wedok ora ana kula nyandang manten dhewe. Monggo pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau mung dadi go pratikele Warantawati supaya ana wong sing tekan kene. Nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti pitung sing mantri. Ketoke sengit karo Petruk berarti pitung sing mantri Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti? Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Ning nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono wae, Truk. Nggih. Kowe ndek pusaka to? Napa? Pethel. Gadah, kene tak silihe. Pethel siji arep disile, tak silihe engko tak balekke.
Nek nganti ilang tak ijo dipethel 40 go nutuk ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok jurnal suwung mung disili petele kok ora entuk. Nggih, siap. Petel, petel. Ah. Niki. Aja manapake jarine petel iki kondange ampuh. Wo. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh iki kegila-gila. Nek ngono petel iki ampuh tenan tak pujane, dipuja napa? Wis kowe menengo wae. Sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arepa bentuke padhane ra sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jongko patimu, jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa, iya. Neming Kurawa iku kula wani, Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna, mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing ado. Oh, nggih. Lunga sing ado. Aja nganti ngetok, nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa wong iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing aduk. Iya. Niki ben teng mriki men dipateni Kurawa, men digo Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho, njerone wonten tipe, tip dengkulmu mlocok kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya cat anu cirine siji, dheke ra ndi jenggot. Ya mengko tak tukul. Ya mengko tak tukulke sedelowe gampang. Ora sampe ana bedane. Neng niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengki nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu iya, ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sak arep sampeyan. Kaget tak undang Kang. Heeh. Lagi ngaso ning Randu Kumbolo kok kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adik kula nang Cah Bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresno Petruk ora? Petruk iki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk kesun jomboyo aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arek kelangan karo Petruk mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Mugi nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning jil. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sopo? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing ado. Lah terus sing arep digowo bapak
Yodipati, mburimu kuwi. Wuh, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan opo piye mengletak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa werku doroko, Petruk mbrimo lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu? Kowe tak dandani Petruk, da kowe engko gara-gara ro gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku, kowe engko rasah nembang, rasah. Kowe engko rasah bawa lunging gadung barang kae rasah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong gareng ya wangsulan, nek ora dijak omong gareng rasah omong. Engko nek gareng curiga karo aku, cubriya curiga, curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasah omong. Oh iya, iya. Manut aku, wah jan setan tenan. Yo ditenono suwe tak kon dadi gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambegan. Wis aku engko bakal muji karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep diru-diru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Padha nek iki. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki engko gek wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Okay. Ya werna-werna ta Petruk, ora san dadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Ya. Engko kowe neng ngora romba. Oh ya. Ngenteni gareng karo Bagong goro-goro ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wangsulan nuwun. Ya ape-ape wae, Reng. Rodo kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pember. Iya, iya. Ayo padha nembang Sintom Parisono. Napa? Sintom Parisono. Sinom Parijoto kok Sintom Parisono. Lah ya jeneng ora apal kok ya rek. Nggih mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga Petruk kowe mangkato sing ado. Kakang Antasena kowe mangkato kono gara-gara. Iya wisang nendara wisang geni ngis ngestoke dawuh. Ora sah basa lho kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Ciloko iki. Lah wagu kaya ngono iso ora apa-apa sing penting. Aku tetep arep goro-goro. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Ora usah nembang. Wegah aku. Ngomongo terus terang. Terang terus Philip. Malah tompo buta bolam barang ora. Es ngono. Petruk mlayu sing ado. Petruk kedadian saka petang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Thank you.
Purnaina panalingani lolo majaring ratri linenggak jangkanira kabisan nananing prang broto yuto ong aneng prang broto yuto cakina wis mendem yang ngene iki ing ngatasé wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan Petro wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptane Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid Joko Siwerkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petro. Werkudara bakal nompong ilmu ya kuwi sastra mulya. Apa ta terus mau ya? Pengamaning mbawana. Babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Perkudara mbutuhke sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaratte dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaratte dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora lek kejaba mung Petro kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo Surjan nganggo iket kuwi jane wing arep mudar. Perasaan dadak kok kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula waktu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara mesti ora mateni, Petro. Ing. Cumangka anggru sesumbar lindu bumi kunjing. Kumaludhuk kontur katup. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Ini nek sik gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngarung ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apa kowe ora miris? Gonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Siwerkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dereng para santa kula. Edan ngajar Durna ben sadurunge mati ya golek pemarem jiwatosi karo Pendhita Durna sing jiwatosi karo Pendhita Durna sing wah Petro Petro Edan Durna bapakku Werkudara aku wis omong karo kowe aku hae sing tekan kene kok dadak disiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya ngleleng. Ning Petro mana ngajar karo aku Petro ki iblis lanat. Aduh, sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Aduh mripatku ki piye Werkudara kok akeh. Teng klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Ngodak semaput. Werkudara Werkudara, Werkudara. Lah. Gandane. Semaput. Mana aku dibatang gatang sih. Wes aku dreke kene Werkudara, kemuli. Yo. Petro, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syaratte aku kudu mentolo mateni kowe. Nikmat patimu kudu mapan ana ing Negara Ngastina. Derek, derek, kula mboten ajeng silak. Petro niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petro sampeyan wuwuh ngelmune. Petro dijoli ngelmu kanggo kabetanipun Gesang Ndara Werkudara kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petro tekan ing pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani Gesangipun Ndara Werkudara
kula ikhlaske, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun monggo, mati cara napa mawon kanggo kamulyaning ndara kula Pandhawa, utaminipun ndara Werkudara, kula manut. Bagus.